Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram, poro alim, poro kiai, ibu nyai, dalah poro sesepuh, bini sepuh, linangkung dumateng al mukarromah, ibu nyai Hajah Maimunah, minangkani pengasuh TPQ al faham, dalah sedoyo asatid asatidah sedoyo kemawon ingkang kita mulyakaken. Priyageng pangembating projo, bapak-bapak pejabat baik sipil TNI maupun Polri, Bapak Dahlan minangkani wakil kula njenengan wonten DPRD Kabupaten, dalah riyageng lintu sedaya ingkang kita mulyakaken. Lumeberipun dumateng Bapak Ibu wali santri, adik-adik santri, putra maupun putri, hadirina wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukur syukrulillah. Dalu menika kula panjenengan waget sareng-sareng pinanggihan silaturahim dalam rangka haflah tasyakur lil ikhtitam. Putra putri panjenengan sedaya ingkang derek ngaos wonten TPQ Al-Faham, binaringan kenikmatan waket tutuk khatam antukipun derek ngaos setunggal taun atas. Punika jelas kenikmatan ingkang ageng, ingkang wajib kulon jenengan syukuri sareng-sareng. Bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Gadai lare ingkang purun ngaos tutup ngantos khatam niki nikmat sing ageng. Luweh-luweh dalam situasi hari ini, Pak. Situasi pandemi COVID yang dampaknya luar biasa, tidak hanya kesehatan, ekonomi, tapi juga soal pendidikan. Banyak sekolah-sekolah sing sakniki tutup. Gini apa badan? Mulai PAUD, TK, SD, SMP sampai perguruan tinggi hari ini masih belum berani buka, belum melaksanakan tatap muka. Akibatnya nopo? Akibatnya nggih anak putu panjenengan sedaya ingkang ngraosaken.
Bocah-bocah hari ini tidak jelas. Mboten jelas pendidikane. Onten ibu-ibu sing sanjang, lah kula niku anak kula pun daftar sekolah, bayar. Seragam pun kula tumbaske anyar, sepatu, tas. Tapi niki pun setahun dereng weruh sekolahane. Pun setahun dereng petuk gurune. Anak-anak tiap pagi hanya diberikan tugas lewat WA. Akhirnya sing garap ibune. Sing pinter matematika nggih ibune sak niki. Ini baru satu tahun. Selesainya kapan? Dereng jelas, Pak. Pak Jokowi, Pak Ganjar ngendikake besok bulan Juli sekolah wajib tatap muka. Tapi Juli niku bar bodo, Pak. Bodo niki wis sak niki wis dilarang mudik, tapi pulang kampung angsal. Akhirnya sing bali seko Jakarta ngolai-olai virus. Mangke ningkat malih, ora sida buka meneh kira-kira. Setahun wis ra sekolah. Iki nek nganti rong tahun, nganti telung tahun, sing daftar sanawiyah, daftar SMP ngerti-ngerti lulus, Pak. Ini yang stagnasi pendidikan nasional, kemandekan di mana-mana, Pak. Tapi alhamdulillah wa syukrulillah, TPQ teng dusun-dusun tetap jalan. Madrasah diniyah di desa-desa tetap buka, pondok-pondok pesantren tetap melaksanakan taklim wa ta'allum. Alhamdulillah. Kita berharap pengajian-pengajian teng dusun-dusun tetap melampah, TPQ madrasah diniyah tetap melampah. Sekolah mungkin bisa dilaksanakan melalui online, Pak. Matematika mungkin bisa diajarkan melalui grup WA. Fisika, ilmu sejarah waget melalui YouTube dipelajari. Itu taklim. Taklim niku maknane nopo? Minterke akal pikiran. Tapi kalau yang namanya tarbiyah, dandani akhlak, niku mboten saged, Pak, dilaksanakan melalui online. Nopo TPQ tetap buka, nopo madrasah diniyah tetap buka, pondok-pondok pesantren tetap buka, karena pendidikan agama tidak hanya sekedar taklim, tetapi lebih kepada tarbiyah. Ora mung arep minterke akal pikirane, tapi yo arep madangke ati putra-putri kula njenengan. Ora mung memberikan pengetahuan, tapi lebih dari sekedar itu adalah untuk dandani akhlak. Li utammima makarimal akhlak. Inilah yang dibutuhkan oleh anak-anak kita, Pak. Ngaji Al-Quran, ngaji ilmu Tauhid, ngaji ilmu fikih, ini semua adalah syariat. Syariat niku maknane dalan yang tujuan akhirnya adalah untuk dandani kelakuane putra putri panjenengan sedoyo, ben dadi bocah sing bekti marang wong tuane, taat marang tiang sepue, bocah-bocah sing solih lan solihah. Allahumma amin.
Maka proses tarbiyah niki tidak cukup hanya dalam waktu setahun dua tahun. Kulon derek bingah lan derek syukur putra putri panjenengan saged khatam wisuda malam hari ini. Tapi kulo suwun bapak ibu wali santri, jangan berpuas diri. Ojo kesusu marem putrane khatam Al-Quran. Kedah pun terasakan, karena Al-Quran tidak hanya untuk dibaca, tapi Al-Quran kedah dipun pahami, dipun maknani, lan Al-Quran kedah pun amalaken putra putri panjenengan sedoyo. Barulah nanti anak-anak itu akan mendapatkan predikat solih lan solihah. Niku nek wis iso ngamalke isine Quran, mboten mung bisa maca. Mboten mung bisa maca. Mila proses ngajine lare-lare niki tasih panjang. Tuluz zaman masih butuh mongso sing suwe. Khatam bukan berarti selesai, wisuda malam hari ini bukan berarti sudah sukses. Dereng tasih panjang. Mila kula nyuwun putra putri panjenengan pun terasaken antukipun ngaos. Syukur bage, monggo pun kirim ke pondok-pondok pesantren. Silahkan undi kemawon pondok pesantren sing panjenengan remeni. Purworejo kathah, saketing Berjan, saketing Bulus, saketing Maron, saketing Pelaosan, saket teng pundi mawon. Sing jelas bocah-bocah ora kena leren oleh ngaji, kudu terus lan terus. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Karena apa? Karena akhlak niku sing penting. Kapan bocah niku teng pondok pesantren, maka tidak hanya diberikan pengetahuan, tapi bocah-bocah yo dituntun limang wektu, bocah-bocah do gelem jamaah. Nah, jamaah limang wektu niku ora iso nggugah kok nganggo WA niku mboten saged, Pak. Bocah yo kudu doprak-oprak. Dandani akhlak niku sekali watu bocah kudu dilos-los. Le ngaji sing tenanan, Nduk, le sinau sing tenanan, sing mempeng. Tapi juga sekali waktu nek bocah nakal ya kudu diselentik, dielengke. Maka disitulah butuh yang namanya wajhan biwajhin. Harus tatap muka antara nek murid kalian guru, antara nek kiai bunyai kalian santri. Meski dalam situasi pandemi COVID, ya wis monggo tatap muka tetap nganggu masker. Bocah diajari sering-sering cuci tangan. Imunitas tubuhnya ditambah. Berat Pak saat ini Panci, tapi itu harus dilakukan. Lare niki nek ketemu guru ngaji, ketemu kiai, ketemu bunyai, ketemu tok, durung nganti diwulang, niki wis oleh barokah. Tatap mata dari guru, tatap mata dari kiai dan bunyai, niku dingendikaken alladzina yang duruna ilan nas biainir rohmah, tatap mata yang penuh kasih sayang, sing welas asih, sing niku iso madangke atine putra putri kulon jenengan.
Niki para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Jadi bocah kadang-kadang perlu dilus-lus, disemangati. Kadang-kadang nek nakal perlu diselentik. Niki sekali lagi tidak bisa diwakili lewat teknologi, Pak. Bocah kudu depan-depan langsung nek bocah dokadoan ya do nyepeleke. Kula niku nate, Pak. Suatu ketika nggih sekitar 2-3 bulan yang lalu takziah tenggen Rencang. Pas takziah jam 09.00 esok, begitu kula tekan mriku, Dok, sing di omah niku nglumpukke anak-anake. Nglumpukke putra-putrane. Do salaman-salaman ana tamu. Onten putrane niku ya mungkin bangsa kelas 2 apa kelas 3 SD. Tak delok dhuwur nganggo jilbab rapi. Terus klambine seragam lengan panjang nganggo dasi. Rapi jilbaban, bajune, tapi giliran sing ngisor nganggo celana pendek. Katok cekak. Kula ning lak takon kali bapakne. Anake sampean kok lucu to, Mas? Pripun to, Gus? Lah kuwi dhuwur nggo jilbab. Seragame lengan panjang, nggo dasi rapi. Lah kok giliran ngisor katok cekak ngene lho piye to? Lah niku lah, Gus, wong niki lari niku wau lak pas sekolah daring. Lah sing ketok ting layar WA niku lak ming sepalih to, Gus. Jadi bocah niku ya ming dipacaki dhuwure tok. Sing dhuwur brukut rapi ngisor katokan cekak. Kula mbatin niki murite gurune kira-kira piye ya? Wong ya padha-padha ming pas foto ketok separo tok. Lah ngono kuwi apa ya iso akhlake dadi nek bocah ngoten niku. Nyepeleke kare guru, nyepeleke ora duwe rasa wedi karo. Ini yang kita prihatin, Pak. Mula sekali lagi, meski dengan protokol kesehatan, bocah-bocah kudu tetep ketemu kalih guru, kudu tetep ketemu kalih kiai, kalih bunyai. Ini karena soal tadi tarbiyah. Tarbiyah niku dituntun supaya ning ilmu ki ora ming tekan batuk, ning ilmu ki iso madangke ati. Ketika ilmu niku tekan ati, maka ati niku arep nuntun kelakuane menungso. Ati sing oleh pepadang ilmu, ati sing bersih. Ida soluha, soluha jasatuhu. Sikil niki arep dadi apik, mata lisan kabeh dadi apik, ilmu bisa diamalkan, ilmu menjadikan manfaat untuk sesama. Niku sing jenengane ngilmu manfaat, ngilmu sing bisa diamalke. Mula teng kitab Taklim Muta'alim niku dingendikaken jelas, Pak. Fasadun kabirun alimun mutahatikun. Akan terjadi kerusakan besar di dunia ini ketika orang-orang alim, wong-wong pinter, wong-wong padha duwe ngilmu tapi mutahatikun. Perilakunya jauh dari ilmunya. Duwe ngilmu neng ora podo ngamalke. Niki bahaya, Pak. Hafal Quran tapi kelakuane nyuwun sewu. Ado seko Quran. Hafal Quran jare ini tapi nyuwun sewu. Gemar menghujat, ngololo tiang sanes. Jare ini
Doktor jare ini sinau suwe nang Timur Tengah, Bali tekan Indonesia dadi provokator. Ini yang prihatin Pak Sani. Gandengane siji alimun mutahatikun tambah meneh sing luweh bahaya jahilun mutanasikun. Wong-wong bodoh sregep ngibadah. Niki bahaya darani wong. Akhire jebluke bome dianggap ngibadah. Dadi nek cara dirunut-runut nek bahasa pesantren Pak. Wong kok iso dadi teroris niku wonten asal-muasale. Asal-muasale nggih wau nika jahilun mutanasikun. Wong bodoh ahli ibadah manut golek guru dilalai gurune alimun mutahatikun. Dadi salah milih guru sing pertama niku. Niki bahaya. Nek salah pergaulan ngoten iso didandani nang pengajian. Ning nek salah milih pengajian niku angel dandanane, Pak. Salah pergaulan cek iso dandani lewat pengajian, tapi begitu salah milih pengajian angel dandanane, Pak. Karena runutannya orang itu ketika pertama kali terpapar kena virus paham-paham radikal, yang pertama kali adalah yang namanya tasyriki. Ketika dia mulai merasa paling Islam, memusyrikkan kelompok-kelompok yang lain. Sing mati bunuh diri teng Medan wingi niko Pak, niko mahasiswa drop out semester loro metu seko kampus dan sudah 6 bulan pisah kalih ibune. Goro-goro ini sepele, goro-goro ini ibune ki seneng moco berjanji. Dia menganggap ibune niku musyrik goro-goro seneng moco berjanji. Akhirnya dia keluar dari rumah. Pertama kali penyakitnya adalah seneng musyrik-musyrike wong, rumangsa paling bener dhewe. Ketika dia sudah mulai memusyrikkan orang lain, lambat laun naik levelnya menjadi takfiri. Takfiri niku nopo? Sing senengane kopar kafir. Sidik-sidik, kafir. Hormat bendera merah putih, kafir. Ziarah kubur, kafir. Ketika sudah masuk pada level takfiri, naik haladamuhu, mereka menganggap halal darah orang lain. Disitulah sangoni tas kresek mangkat jebluke bom. Sangoni ransel mangkat kaya wingine sore sing teng mabes poli ming sangu pistol si jitok wedok nglabrak nang mabes polri. Ini ku bunuh diri Pak. Itu berangkat dari faham-faham wau niko alimun mutahatikun, wong-wong sing duwe ngilmu ning ra gelem ngamalke. Karena apa? Hatinya ini tertutup kebencian, hatinya ini tertutup kedengkian, rumangsa paling bener hingga ilmunya tidak bisa menerangi hati. Mula teng pondok pesantren bocah ki ora ming diwulang ngaji, bengi yo digugah diajak mujahadah, ayo ngake-ngakei maca istighfar, ayo ngakeng-ngakei maca sholawat, deres Quran. Tujuane nopo? Litat hiril kolbi. Lewat mujahadah nikulah sing arep ngersi'i ati kula sampeyan. Niku mau nih saya ditambah bocah dituntun
gelemo kowe poso Senin Kemis le. Syukur gelem poso Daud, poso Dahar. Karena dengan riyadhah itu bisa untuk menahan hawa nafsu. Nafsu sing rumangsa api-api dhewe bisa kita taklukkan. Nafsu yang senengnya menjelek-jelekkan orang lain bisa kita kalahkan. Nah niku Pak. Jadi transformasi keilmuan dari otak ke hati ini akan berjalan lancar ketika ngaji dibarengi dengan mujahadah, ngaji dibarengi dengan riyadhah. Nah ini yang dibutuhkan generasi kita hari ini. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Karena kalau kita hanya silau dengan pengetahuan-pengetahuan semata, maka yang akan muncul banyak nanti adalah generasi-generasi sing lali karo wong tuane. Generasi-generasi sing ora iso ngurmati karo kasepuan. Sak janjane putra-putri njenengan niku arep kuliah teng pundi mawon monggo. Sinau tekan Saudi, tekan Yaman, tekan Irak, tekan Maroko, Mesir, bahkan sampai ke pundi Eropa, Amerika, tidak ada yang melarang. Golek ngilmu ngendi wae kena. Tapi ketika pondasi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaahnya sudah kuat, mula nek njenengan kepengin putrane arep neruske nang Al Azhar, kepengin putrane arep neruske nang Yaman, nang Maroko, monggo. Tapi tanamkan dulu pondasi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tanamkan dulu ke NU-an sing kuat. Agar putra-putra ning njenengan arep kuliah nang kono ya bali ki ora maleh, ora minger kiblate. Kiai-kiai sepuh jaman riyin niku tindak teng Mekah, Allahu yarham Mbah Dalhar Watu Congol, niku riyin ngaji teng Mekah selikur tahun Pak. Mboten baen-baen. Selikur tahun. Tapi kondur teng Indonesia yang dibawa adalah ilmunya, bukan budayanya Pak. Sing dibeto teng Jawa niku ngilmune saka Mekah, saka Madinah, bukan budayanya. Mula kundur saka Mekah tekan dalem Mbah Dalhar yo ijik kersa diundang mitung dina nang tanggane. Diundang genduren nggih rawuh. Yo isih kersa ngagem beskap, ngagem surjan klambi Jawa. Senajan to nek mucal tindak masjid ya nganggo jubah. Karena yang dibawa adalah ilmunya Pak. Jawane ora ilang. Jangan pulang ke Indonesia justru yang dibawa itu budayanya. Niki sing repot. Kadang-kadang ngono bocah sinau nang Arab setengah tahun setahun bali awan bengi. Rok-rokan terus, awan bengi jubahan terus, itu budaya Pak. Kalau soal budaya, nyuwun sewu, Indonesia budayane insya Allah mboten kalah, bahkan sebagian luwih apik. Sampeyan nek nggawa budaya Arab nang Indonesia geger Pak. Coba njenengan tindak teng Masjidil Haram. Salat teng Mekah nika. Wong mlebu masjid, metu masjid, nglangkai gundul biasa. Nggih napa mboten? Wis kebak jamaah, wis teko jelek-jelek.
Apa meneh awak di wong Indonesia ini lak cilik-cilik padang sholat sujud jengat ini, kok wis nang mlebu nang jubahe wong. Niku nek teng Mekah biasa Pak. Dilangkai jelek-jelek. Budayane wong mriko. Cobi njenengan teng masjid mriki, Masjid Kauman nika. Jumatan telat kok mlebu nglangkai ngono ya metu diseret wong namen. Itu budaya. Budaya nggon kiambak nek karo sing luweh tuwa ngundang kakang, ngene apa mboten? Ngundang Mbak Yu, ngundang Pak D, ngundang Pak Lek, teng Arab mboten enten, Pak. Kakang ne jenengane Zaidun yo, ya Zaid rene, padahal karo kakang ne. Mboten enten istilah kakang, Pak D, Pak Lek, mboten enten, Pak. Ya sampean Bali seko Arab nang Indonesia ngundang kakang ne dutange parno rene wae kebuki. Kowe ora ngerti unggah-ungguh to karo kakang jangkar. Nek Arab mboten enten istilah jangkar, Pak. Wong go dhewe ning masyaallah, Pak. Seko bahasa mawon wis beda ato. Arab niku jenengane mangan niku ya yakul pun mboten enten ya akala yakulu. Nek nggon dhewe kan bocah-bocah sing cilik maem ngene apa mboten gedhe sithik nedha monggo dipun tedha sing sepuh dahar kucing nguntal sapa meneh badhok akeh banget deh. Satu bahasa saja Indonesia ini kaya sekali. Ini yang tidak dimiliki oleh Arab, Pak. Nek soal keilmuan agama monggo kita ngambil dari Arab, tapi tolong pulang ke Indonesia ojo nggowo budayane, tapi bawa ilmunya. Putra jenengan arep kuliah nang Inggris nang Amerika ya oleh, ning akidahe kudu diperkuat ben ora katut budayane wong Inggris. Gowo ilmune teknologi dari Amerika, teknologi dari Eropa bawa ke Indonesia silakan, tapi jangan budayanya. Nah, wong Amerika iki ambung-ambungan nang trotoar biasa ya, Pak. Anak sampean kuliah nang Amerika Bali ambung-ambungan nang alun-alun. Wah, viral kira-kira mungkin. Ini budaya. Kembali kepada soal akhlak. Maka sejak kecil harus kita tanamkan pondasi niku. Kula niku nek ningali lare kados wau nika Pak Saestu, kula nderek bingah, nderek syukur lan remen. Bocah cilik-cilik apa meneh wis apal Quran, ya Allah. Memang lare-lare niku pikirane ijek bening, ijek resik. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Terlahir dalam keadaan suci, bersih akal pikirane. Nah, ketika akal pikiran sing bersih lari-lari niku, saatnya wau niko bocah dileboni Al-Qur'an gampang nyantol. Bocah dileboni Al-Hadis dawuh Kanjeng Nabi lan ngaji dawuh-dawuhe ulama. Leboni ilmu. Nek teng dalem saged dikawal monggo. Bocah dikawal saestu awan bengine. Tapi nek jenengan mboten mampu, nggih digawa nang pesantren. Kalau dibiarkan di rumah dengan tanpa pengawalan, anak-anak kita hanya akan menjadi tong sampahnya televisi. Sing mlebu awan bengi ya ming sinetron. Sing diapalke ya ming Ikatan Cinta, ibu mula, ibu-ibu dipanggu ibune ben bengi jangleng nang ngarep TV. Sing mlebu nang akal pikirane bocah ya ming sinetron film. Esok sore dolanan HP.
wes jengklek awan bengi dolanan TikTok. Niku lari-lari sakniki, Pak. Cah cilik wis do ngerti Instagram, ngerti FB, ngerti YouTube-an nyempun. Apa yang kita harapkan? Eman-eman putra-putri jenengan sing akal pikirane cek resik kalau hanya menjadi tong sampai HP, tong sampai televisi, tong sampai teknologi hari ini. Tapi nek bocah-bocah saged dikawal, bocah-bocah niku diiseni ilmu, didandani akhlake. Niku sing paling penting. Al akhlak fauqal ilmi. Karena akhlak itu di atasnya ilmu. Mila niki mboten cukup ming lari-larine tok, Pak. Niki butuh dongane tiyang sepuh. Mila kula mboten bosen ngelingke. Monggo putra-putri panjenengan jenengan prihatini sareng-sareng jenengan dongani. Terutama ibu-ibu. Paling mboten tiap dalu putra jenengan diwacakno Fatihah. Ping 11, ping 21, syukur ping 41. Ila ruhi uto ila arwahi anak kula mbarep Gusti jenengan sebut Fulan bin sing nomor kali Hindun binti jenengan sebut malih sing nomor telu sapa nomor papat sapa Al-Fatihah. Bocah niku nek tiap dalu difatihai barokai Fatihah niku ndadekke bocah-bocah pikirane padhang, atine empuk. Nek atine empuk bocah gampang kandhanane, gampang dinasehati, taat kalih tiang sepuwe. Allahumma amin. Tapi nek bocah ora tau jenengan Fatihai, Masya Allah, Pak. Saat ini tiap dinten kulon jenengan maca berita ono anak ngelapor ke bapak ini nang kantor polisi, gebetan. Ngelapor ke ibu ini nang kejaksaan. Bahkan ono anak ngebuki bapak ini, ya Allah. Ini yang terjadi. Kathah tiang sepuh sing cok sambat pripun niki Gus, anak kula kok angel kandhanane. Dikandhani ibune mbantah, dikandhani bapakne malah nantang senggel. Kula jawab, Bu, jenengan mboten saged menyalahke putra-putra. Lan jenengan lemate hai putrane tiap dalu ping pinten. Takoni ngoten glagepan. Oh, anak niku nggih difatihai to Gus, tak kira Fatihah niku mung damel salat. Al ujroh bi qadri ta'ab. Kula yakin sedaya tiyang sepuh niku kepengin putra-putrane dadi wong sing mulya. Nggih napa mboten? Kepengen anak-anake sukses. Lah Gusti Allah niku badhe maringi kamulyan. Gusti Allah niku badhe maringi derajat pangkat, maringi ngilmu biqadri ta'ab. Arep didelok sepiro rekasane wong tuane. Nek wong tuane ki saya prihatin bengile nyenyuwun karo Gusti Allah tenanan, bocah difatihai, bocah ditangisi tiap bengi. Awan yo gelem prihatin ora ketung Senin Kemis dipasani. Saya prihatin tiang sepuwe, saya rekoso tirakate wong tua, bocah bakal saya mulya, putra putri jenengan saya mulya dunya akhirate. Allahumma amin. Ya cuman sak niki niki wong do golek penake, Pak. Bengi turu
awan modang madeng ratau poso ning kepengin anake dadi kabeh. Aku gurih nggih Bu nggih. Akeh tunggale nek pun. Jenengan kudu wani prihatin nek kepengin putrane dadi. Nyuwun sewu. Kula tak matur contoh sing gampil. Ngertos keris nggih. Ono keris naga sasra sabu inten. Ono keris kala mujeng, ono keris macam-macam. Keris niku digawe saka wesi. Wesi kuwi barang sing atos, ora ana nyawane, Pak, ora ana uteke. Tapi karo Mpu Gandring ditirakati, bengi didungani, awan dipasani pirang-pirang tahun. Akhire karo Gusti Allah diijabahi. Keris sing ra ono teke, ra ono akale niku ampun, Pak. Ditangekke tangi jundal keris sing ngadeg dhewe. Menate semar ben ono keris ngadeg dhewe. Kata, Pak. Keris lu di manut tok karo ngadeg jundal ngadeg dhewe. Sane tak takon putrane sampean. Jam 4:30 digugah subuh, tangi, gelem tangi ora. Pancal ngene wirung mesti menyat tok, Pak. Kalah karo keris. Keris ki ra ono napa-napane, ra ono nyawane ning dikontangi, tangi jundal ngadeg dhewe, Pak. Niku mergo napa? Mergo ditirakati, diprihatini, Pak. Nyuwun karo Gusti Allah, Gusti jenengan paringono kekiatan. Akhire Gusti Allah ngijabahi, maringi kekuatan. Iki sing ampuh iki dudu keris, sing ampuh iki sing maringi kekuatan Gusti Allah. Niku lho, Pak. Keris sing ora ana roh, ora ana akale wis ditirakati iso ampuh. Apa meneh putra sampeyan sing ana nyawane, ana akale. Wis dikai ilmu, dungani ditirakati karo wong tuane. Ampuh anak sampeyan. Manut karo sampeyan dikon. Mangkat le, mangkat tenan. Leren le, leren tenan, Pak. Niku kapan bocah jenengan prihatini. Ada alaqoh batin yang kuat antaranya anak dan orang tua. Aja ming alaqoh zahir, ya bener niku anak sampeyan. Ning nek ora tau difatihai ora ana hubungan batin karo sampean. Ya bener niku darah daginge sampean. Tapi nek ora tau didongani, ora tau ditirakati, wani nglarani karo wong tuane. Kathah sakniki, Pak, anak sing nglarake karo tiyang sepuhe. Jadi sekali lagi, aja ming nyalahke putrane, tapi awak dhewe wong tuwa ya kudu gelem introspeksi. Niki lho. Mula kadang-kadang kula pengajian ngeten niki, Pak. Asring arep ngaji ngeten niki wis dipeseni karo panitia. Jagongan sik teng transit ketemu tokoh-tokoh niku. Gus, wah lari-lari anem dusun mriki niki jan wangel kandhanane. Saat ini pun mulai mabuk-mabukan, cah nom-nom niku wis lanang wedok boncang-boncengan. Pun monggolah jenengan ngendikani. Pokoknya tema pengajian dalu niki mangke anu mawon, kenakalan remaja. Kula mung batin. Mbok kala-kala aku iki dikaei tema kenakalan orang tua ngono lho. Kok sing disalah iki kok mincah nom terus. Apa rumangsane wong tuane bener kabeh apa? Bocah niki rusak niki gara-gara wong tua sing ora gatekke karo putra-putrane. Bocah niki do angel dandanane mergo wong tuane ora gelem rehatini anak-anake. Wis sekali waktu ana pengajian khusus temane tentang kenakalan orang tua. Wong tua sing ora patek luhuran. Ana wong tua sing macam-macam niku, Pak.
Ya Allah. Lah insya Allah bocah ngaji tenanan, wong tuane gelem rehatini, gelem dongake. Sing terakhir kita dongaaken dumateng pengasuh lan guru-gurune ngaji, muga-muga diparingono kekuatan lahir batin, diparingono kesehatan, diparingono keikhlasan gula wentah putra-putri panjenengan sedaya dadosaken lari-lari ingkang sholih lan sholihah. Allahumma amin. Tiga komponen itulah yang akan menjamin kesuksesan anak-anak didik. Satu, bocahe mempeng tenanan. Ping pindho, wong tuane dukung lahir batin. Ping telune, guru-gurune istiqomah, ikhlas gula wentah lari-lari. Insya Allah itulah yang akan menjadikan anak-anak kita nanti berhasil. Orang meng dadi bocah pinter, tapi dadi bocah sing bener, bener kelakuane, bener penguripane. Allahumma amin. Bocah-bocah yang tidak hanya sukses dunyane, mugi-mugi dadoso lari-lari ingkang sukses dumugi akhiratipun. Waget ngangkat derajat wong tuane, mulya ora ming donya, mugi-mugi mulya dumugi akhirat. Allahumma amin. Ingkang terakhir, kula njenengan badhe mlebet wulan Ramadan, kita nyenyuwun sareng-sareng, muga-muga kula njenengan diparingi kesempatan waget meningi wulan Ramadan, diparingono sehat, waget tutuk antukipun nindakaken siam, waget tutuk antukipun nindakaken tarawih tadarus, lan kula njenengan sedaya pikantuk barokah, pikantuk maghfirah rahmati Allah binjang wontening wulan Ramadan. Allahumma amin ala hadihin niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana khotayana wa kaffir 'anna sayyi'atina kullaha ya Allah. Allahumma bijahi nabiyikal mustafa rasulikal murtado, hasil maqasidana maqasidad din maqasidad dunya maqasidal akhirah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa dhurriyatana wa talamidana, ij'al min ahli syukri, min ahli tuqa, min ahli ilmin nafi' wa min ahli khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syar wa dhair. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiru kalam, kathah kalepatan nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.